Malah wong Jawa ana sing ngarani dhewe iki sepethuk jamané dan, Pak. Mula njonong parikan. Jaman akhir jaman edan sing ora ngedan ora keduman oraan keduman yen kabeh padha ngedan jambean ra karu-karuan dada wah sopo tuwek muni sayake lek rom da selamat malam sholatullah salamullah ala toha rasulillah urip. Pundi Pak Usman nek bukti jamane jaman akhir jaman edan pas nang mboten dateng Jambian mirengke mawon mirengke. Langgar masjid padha kosong ngarep TV kebak. Pas to? Jeki salat padha wegah nonton sinetron dogu mereka lah. Kaya wonge ngaji nang kene pitu sing mentelengi sholatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah sholatullah salamullah Kabupaten Temanggung ditambahi parian-parian, Pak. Mriki nderek Kabupaten Magelang nggih. Selamat mendengarkan. Selamat mendengarkan. Nggih. Parikane wong Temanggung ngeten iki. Desa kaya perkotaan rambuté padha semiran abar adus turung andukan jan kaya kirek kudanan. Niku parikane wong Temanggung, Magelang ora semang melu-melu, guys. Guys kok tuwek-tuwek. Tapi ana parikan sing apik, Pak. Kayu randu digawe kursi, bigrone warnane ijo, rondo ayu sing sregep ngaji, muga enggal entuk. Kudu ngirengi rondo kayak gitu, seru banget tak. Iki yang jalur amal syariah. Engkau tak kode dong kok yo. Wis ora apa-apa, terus aja, terus aja, terus aja, terus aja. Saiki sak durunge ngaji nyun amal jariah riyen nggih. Monggo selawat minta dana. Iya dana. Yo. Bapak Ibu yang kagak ada harta monggo mangrogoh duwite sing ra duwit yo ngrogoh-ngrogoh hapane ya. Android kena cemplungke. Cedinge men didol karo panitiane ya sedakoke mas tatoktum sedakoke disesuaike karo kemampuane ya androide apik kok sedakoke 5000 walah kere-kere gelang saka epek-epek tekan kelek kok sedakoke 5000 kene-kene mbak-mbak kene-kene dhisik
Yo, selamat minta dana. Iya dana, ya dana, dana. Ya dana, ya dana, dana. Ya dana, ya dana, dana. Mari keluarkan dana. Salatullah, salamullah, ala kala Rasulullah. Salatullah, salamullah. Ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Demi Islam keluarkan dana. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Gono labalak ngetok mo dana. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah. Dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Ya Allah, Rabbal Baraya. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah. Dereng rampung, dereng. Sing nang dompet, buka dompete. Sing nang kendit, uculiken. Melotrok sambian. Sing orang gawa nyileh pinggire. Nanging sesok dibelek. Ora belek akeh sing ganjaran sing silihi. Sing sedekah tak dongaake usane akeh batine. Sing lajang cepak jodone. Sing rondo akeh. Akeh bojone, akeh sobari. Mbak Yusar iki. Bon. Nerusake lek matur wau nggih. Dadi siji eling tinilingan ngaji loro mupuk iman. Pengajian niki dalam rangka memperingati bulan Dzulhijjah. Bulan Dzulhijjah satu di antara 4 bulan yang dimuliakan dening Gusti Allah. Allah dawuh wonten Al-Qur'an surat At-Taubat ayat 36. Inna iddatas syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah. Fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sak temene itungan mongso nangersane Gusti Allah setahun ono rolas sasi. Sampun dipun serat wonten ing kitab-kitabipun Allah. Kitab saking Gusti Allah diarani kitab samawi. Kitab samawi niku cacahe papat. Zabur, Taurat, Injil, dan Al-Quran. Mulo nang donya ngendi mawon pak setahun ono rolas sasi. Kecuali unik. Dunia Indonesia bagi ASN setahun ono telulas sasi mergono gaji 13 ning aku ra melu-melu aku ra melu mangan dino-dino rikala Allah nyiptake langit Allah nyiptake bumi minha arba'atun hurum sekoro lasasi ada 4 bulan yang dimuliakan. Coba ibu-ibu ngaji tenan peran jajal
Atiah barang nggih. Bu, setahun onten pinten wulan? Oh, ngaji tenan. Jare sapa? Jare tanggalan? Ngendikane Gusti Allah. Seko rolas sasi ono patang sasi sing dimulyake. Diling-iling. Patang sasi niku sing telung sasi jejer-jejer. Jejer-jejer niku renteng. Renteng-renteng niku jejer. Jejer. Kapan rampunge? Napa sing jejer-jejer? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Sareng. Dzul. Tak matur jambian ke Jawa apa Arab? Jawa. Kaidah besar suro sareng. Njen Jawa ya. Lho nek ana wong ngomong nek ora padha karo Kanjeng Nabi, apapun itu semuanya bid'ah dzalalah, mlebu neraka. Aku cangkemmu. Wong kon ngucapke ya konteksnya apa dulu? Nek kabeh sing ora padha karo Kanjeng Nabi mlebu neraka. Apa swarga ora kontrak dhewean malah dheweke nang swarga dhewean malah duduki malaikat dikena itu. Ah ora ana kancane blas. Oh, kok nyebut ke sasi sing persis Kanjeng Nabi setahun rolas lak mumet kabeh. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Sareng, sareng. Raisa. Jawa-jawa Sura, Sapar, Mulut, Bada Mulut, Mati Lawal, Mati Lake, Rejer, Ruah, Poso, Sawal, Kaidah, Besar. Nang Mekah ora ana luwah. Sing penting nang Jambian ana ribet. Lah sing siji metal. Metal niku misah. Misah niku napa Pak Usman sing metal yaiku wulan Rajab kok Ramadan. Seru saya kleru. Wulan Rajab. Sing dimulyake sasi Rajab, nek Ramadan niku sayyidus suhur ndarane sasi, mboten wulan sing dimulyake ning Syahrun Adhimun, sasi sing agung. Ngene lho. Dadi wulan Dzulhijjah niki termasuk sasi sing dimulyake dening Gusti Allah. Letak kamulyane wulan Dzulhijjah teng pundi? Ya ada peristiwa-peristiwa sing dadi tepa tuladha tumrap kula jenengan wong Islam. Bentuk ketaatan, keimanan, ketakwaan, kesabaranipun, disipline Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Bentuk ketaatan, kesabaran, disipline canom sing jenenge Ismail alaihissalam. Niku lak tepa tuladha kabeh tumrap kula jenengan. Diukir dalam proses ibadah netepi rukun Islam ingkang kaping gangsal inggih menika ibadah haji. Rentetane intine haji wukuf nang Padang Arafah, mabit Muzdalifah, mabit nang Mina, mbahlang jumroh niku kabeh diukir. Masyaallah. Ning dhewe lek memperingati bulan Dzulhijjah niku nopo? Ya jadikan sarana bulan Dzulhijjah niki mempersiapkan diri sekedap malih mlebu tahun baru Islam 1406 Hijriah. Alhamdulillah. Sedilo maneh niki. Ketika kula jenengan mlebet nang tahun baru kados ingkang badhe dugi. Nek ditung umur kula jenengan saya tambah, betul. Nek ditung umure saya tambah, nek ditung. Nek dipikir tambahi umur ke jebul sudo kesempatane urip. Leres. Leres. Nek ditung umur saya tambah, jebul kesempatane urip saya sudo, kula tak takon. Matine kula jenengan saya adoh apa saya cepat? Ono sing rasa-rasa muni. Wedi. Ono sing wedi. Kang Mul wedi meneng e. Tak baleni. Ketika kita masuk di tahun baru, nek ditung umure saya tambah.
tambahi umur ku jebul kesempatan urip semakin sempit. Juk pecah kulon jenengan ini saya atuh po saya cepak. Nah, semarang-marang kita pucet. Kemis ngarep paling-paling. Ya Allah, ternyata kematian kita tidak semakin jauh, tapi semakin dekat. Masya Allah. Saya ini terus bundi Pak Usman. Allah ngimutkin nang Quran. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Eling-eling mung akeh kang padha iman padha takwa sira marang Gusti Allah. Wal tangdur nafsum ma qaddamat lighad lan padha priksana ana wong jambean wong menayu wong mundilan wis pira ngamalmu sing gawe tata-tata sesuk. Sesuk ana sing maknani sedo. Ning ana sing maknani sesuk akhirat. Artosipun hari ini kita masih hidup. Kalau tiba-tiba hari besok kita meninggal dunia. Saiki awak dhewe isih urip, Bu. Nek dumadakan Allah ngersakake esuk mati, sangone wis duwe apa durung. Lah niki. Awak dhewe saiki sinung alam donya. Tapi kita masih ada alam sing langgeng ra ono pungkasane jenengane akhirat. Pengen bahagia nang akhirat salawase iki sangone wis duwe apa durung. Ya ampun kadah Pak Usman, alhamdulillah ning dereng kathah. Alhamdulillah isih ana wektu lan kesempatan nambah akeh. Mula kesempatan lan wektu sing kang badhe dipun paringake Gusti Allah, ayo bareng-bareng dimanfaatake nggo apa? Wattaqullah. Gawe ngundak-ngundak kelek takwa marang Gusti. Allahumma innallaha khabirum bima ta'malun. Saktune Allah Maha pirsa kelawan apa wae sing kula panjenengan lampahi. Bapak-bapak, ibu-ibu, ketika kita nanti masuk tahun baru Hijriah, kok kesempatane gawe taat ge ngamal apik ge ibadah Allah Maha pirsa. Allah dawuh nang Quran, innal abrara lafi na'im. Saat temene kebagusan, ketaatan, ketakwaan, ibadah sing ditindakke nang jambean, lamine cara Mbah Kiai lam taukit teman-teman besok arek nggawa wong jambean nang papan sing banget nikmate jenengane swarga. Allahumma. Allahumma. Ning ati-ati. Jika ini kesempatan menangi tahun baru Hijriah ora ge taat Malaysia hajek maksiat, ora ge ngamal apik magil nglakoni dosa, ora ge ngibadah magil nglakoni sing ya nah. Ngerti ya nah? Apa? Ya nah. Allah ngendika, wa innal fujara lafi jahim. Lan sak temene kejelekan, dosa, maksiat ya enah sing dilakoni nang jambean. Lami lem tau ket temen-temen rak nggawa nang kono nang papan jenenge neraka jahanam. Naudzubillahi min. Saking ayat niki sementara disimpulke Pak, jebul swarga neraka gawan saka jambean. Kok ya ana sing mentelengi. Wis men temanggung katut ya. Swarga neraka gawan saka sekondunya orang dadak nang kono yu seko kene gawane mulo nek grup sidang sok parian swarga apa neraka iku gawan seko jambe aduh iku gawan sekondunya wong kang taat marang agama bakal mlebu swarga wong kang padha nglakoni dosa mesti bakal mlebu neraka ya muhaimin ya salam salimna wal muslimin abu nabi khairi wa bi ummil mu'minin ya muhaimin ya salam salimna wal muslimin bi nabi khairi
lagu iki sing tuwek-tuwek melulak-lulak tok piye to iki? Kiye panya lagune cah enom kok. Wah, lagune cah enom. Mas Kang Mas badhe tindak pundi? Sapi kula manak sekawan. Mas Kang Mas kok jenengan ngidul dina niki dina jemuan. Lagu selincu lagune cah enom piwi? Ya yu. Mai Devi. Edi ana bangsane juariah. Pun tak gawe lagu sing temu ya, sing sepuh-sepuh melu maca selawatan ya, Mbah. Lagu sing temu ae Mbak Dewi. Nggih. Wis tau gegerke ngaji kali kula teng Surabaya mbiyen. Wanyarane pengendang perempuan kuwi. Karo Mutinida jane apik sampeyane. Nek terkenal Mutinida mergo sampe ora di channel lah ya. Ya Allah. Wis lagu sing temu. Suwarga apa neraka iku kawan sekondonya sekondonya wong kang taat marang agama bakal mlebu wong kang padha nglakoni dosa mesti bakal mlebu neraka. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Lagu itu ngeplek kabeh lagu tuwek. Suwarga neraka gawan seko donya. Kanjeng Nabi wis ngendika ana ing hadis kanthi cetha wong kang pengin mlebu suwarga ngamal papat lakonana. Wong kang pengin mlebu suwarga ngamal papat lakonana. Sholatullah salamullah ala Rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Kanjeng Nabi ngendika wonten hadis nek kula jenengan ki doping mlebu swarga kon mindakke ngamal patang perkara muga-muga saged Allahumma amin. Allahumma amin. Njuk ngamal patang perkara niku mun sami presen apa dereng Bu? Durung. Nambah-nambahi gawe yang nggih. Tak aturi presa purun. Purun. Wani pira? Kang sepisan sholat lima duwe bondo zakatono. Bu, tolong ibu-ibu sing kompak lek jawab nih zakatono. Sing ora tau zakat men kroso mumpung wonge teko. Kang sepisan sholat lima duwe bondo zakatono. Matur nuwun kumpake ibu-ibu dadi sabab ya sing ora tau zakat wonge krasa wonge ndinglak ndingluk karo benake kupluk. Wulan Ramadan nglakoni poso tindak haji lamun kuwasa. Wulan Ramadan nglakoni poso tindak haji lamun kuwasa. Sholatullah salamullah ala toha salamullah ala yasin habibillah.
dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Nek kula njenengan pengin mlebu swarga, siji sallu khamsakum. Kuwi do salat 5 wektu. Muga-muga paringana enteng Allahumma. Dan bagi kita ibadah yang harus diprioritaskan adalah salat 5 wektu. Kranten apa? Awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-salat. Hitung-hitungan ngamal sok nang kiamate teko sing pertama diitung salate. Salate kula jenengan kok sae, ngamal apa wae ditampa kabeh Allahumma. Lek salate kok cacat rusak, liyane mledrek kabeh ora ditampa. Muasya selawatan ronorane nggo genjero gedhi-gedhi ora tau salat, kok peting ndase karo malaikat mlebu neraka. Yakin ge. Alamate anak ning ora tau salat jejeg karo malaikat. Kita ini ra percaya. Ana sing tersinggung ra urusan. Ngono salat rene-rene jek ora tau salat ya ana. Sesuk kaya luweh-luweh urusane dak dhewe. Kowe gak ribut, wah, perebutan nasab dheweke ngrembug nasib ya. Nasibe men apik donya akhirat ngono ya. Dewi kara elek-elek tetep keturunan Nabi, Dewi Nabi Adam. Mentok kono tok sing keturunan Nabi, Dewi keturunan Nabi, Nabi Adam, aja kuwatir terus. Masyaallah. Bu, pokoke salat 5 wektu sesibuk apapun aja nganti dilirwakake. Allahumma. Bu. Kara nyanyi kok dalem. Ayo dong lakoni. Salat 5 sedina sawengi supaya uripe bisa mulya mukti dadi golongan muslimah sejati ya Rasulullah salam ya Rasulullah salam ya Rabbi ya Rabbi Asya Iwa Karoji ya merak nyanyi ini ngilingake ibu-ibu nol bu sesibuk apapun repot kaya apa mbok ngun sewu gak sinong mang kaya apa ini masanya sholat sholat Allahumma ngilingake nganti gawe tembangan kok sing dilingi orang gopli resiko tanggung ono wis saiki tak genten ngelingi bapak-bapak enggak ketlingsut om melenuk ngene ketlingsut kok pak ayo dong lakoni iki mono ref introne ya salat 5 sedina sawengi supaya uripe bisa mulya mukti dadi golongan wong mukmin sejati ya Rasulullah salam ya Rasulullah salam ya Rabbi Asya jagae agama salat lima apa salat lima iku minangka dadi kuncine swarga
sing sapa wonge jejeng salate bakal mulya donya tekan akhirat. Ya Rasulullah salam, ya Rasulullah salam alaihi, ya Rabbi Aisyah miwakalaji, ya Rabbi Aisyah miwakalaji. Kula niku jane rak ngene Pak asline Sri. Kapan kowe bali? Sri kok pringas-pringes nang kono. Sri. Kacamata nang Sri. Ya Allah. Siji sallu khamsakum. Kunci surga salat gangsal wekdal. Syukur kanthi berjamaah. Nek dalil sholat jamaah, kula percaya sing rawuh ngaji wis apal kabeh. Najan to jawane. Nggih napa nggih? Saking apale nganti nglothok, saking nglothoke ora katut. Nang masjid ora katut, nang musala ora katut, mergo ngot. Jajal dalil sholat jamaah lah apal kabeh. Bapak-bapak, ibu-ibu, sholat berjamaah dibanding sholat piyambakan ganjarannya tikel pinten derajat? Apa? Saking ngapalin nanti ngelotok, saking ngelotok, ora katut. Tulih nang tengen karo imami ora ketok, nanggi ora ketok, mergo ngelotok. Sholat nopo Pak Usman jamaah ganjarannya tikel pintu likur, yo isya, subuh, duhur, asar, maghrib. Sholat lima waktu ketika kita jamaah ganjaran itu kalau titikal pitulikur. Tapi khusus isak dan subuh, lah niki. Khusus isak dan subuh, Anda jamaah, Anda akan mendapat bonus. Kanjeng Nabi dawuh hadisipun sahih. Man shalal isaa fi jama'atin fa ka'anna maqaman nisfal lail wa man shalas subha fi jama'atin fa ka'anna shalal laila kullahu. Ruahu Muslim wa Ahmad wa Tirmidzi. Sopo wong jambian menayu wong mundian sholat isak berjamaah leh jamaah pitu likur ning wektu isak wektu acara TV gak ape-ape kanggo wong jambian sing kolek-kolek kok ana sing ora kolek mentingke jamaah isak. Nah contoh bar sholat jamaah isak sore amblek saking amblek ana sing mimpi indah. Pripun mimpi dah? Bulan madu di awan biru, tiada yang mengganggu. Bulan madu di atas pelangi, hanya kita berdua nyanyikan lagu indah bertema tentang cinta yang tak pernah terpisah. Andai dipisah sampean manduk-manduk to yu nek tak teruske aku protol bijine. Ono sing mimpi indah nek ono sing mimpi susah banget. Dinginnya di malam ini suasana pilu terkenang daku kembali di masa silam setelah engkau pergi sepi hatiku padam sudah api cinta musnah harapan. Mengapa engkau sanggup berubah pikiran hanya karena peristiwa itu? Kau hancurkan kata cinta yang kita bina bersama di masa yang lalu. Aku terus tersiksa
oleh kepalsuan cintamu, hinggalah aku sendiri menanggung derita. Kene fasre mai Devi karo kiye ora iso mergo urung lahir. Cawingi sore. Aku iso mergo mbiyen ngapalake. Pernah menjadi juara satu kontes menyanyi pop tingkat RT. Ya Allah. Bar salat jamaah Isya kok sare amblek. Ning kok jamaah Isya Kanjeng Nabi ngendika, "Faka'anna maqama nisfal lail." Jenengan dianggap separuh malam boten sare ning senantiasa jumeneng salat mergo jamaah Isya. Muga-muga saged nglampahi Allahumma. Istiqomah Allahumma. Sareng la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Waman sholat subha fi jamaatin, sopongnya sholat subuh kok berjamaah. Lek jamaah pitu likur bu, ning gandeng waktu subuh, waktu nikmat nikmati wong sare kanggo mister kebluk, mister kebluk. Kok ono sing ora kebluk mentengke jamaah subuh. Faka'an nama sholat laylakul lahu, jenengan nek ngesuk-esuk jamaah subuh, malam ini semalam suntuk dianggap ora sari ning salat terus krono jamaah subuh. Muga-muga saged Allahumma. Syukur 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 istiqomah Allahumma. Sareng la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Pertama sallu khamsakum. Yang kedua wazakku amwalakum. Kunci swarga sing nomor loro zakatono bandamu. Pak Usman, pribun estu bondo kula dereng mencapai satu nisab. Njuk pribun solusine? Latihan zakat nganggo sedekah. Angun tadi sak nisab nganti kiamat kurang rong dina ora kelakon. Arak cethil sak lawase apa? Ya latihan zakat nganggo sedekah. Masjid dibangun urun, langgar dibukar, bayar pondok didikan urunan. Sak derajat mampu panjenengan ora ketung semen setunggal truk. Setunggal sak cetek temen neng, setunggal truk. Nek mboten saged setunggal truk Pak Usman nggih setunggal atus sak insyaallah hitunganipun meh sami. Nek mboten kiat Pak kula Pak Usman kula umur saiki pun tuwa tinggal men dusungi sing nom-nom. Nek mboten mampu nek ora mampu sak mampune wong sedekah ora kudu kae sementing atine ikhlas tur kathah paham teman-teman. Makasih teman tua. Ora nek model njambian ki nek sedekah cok gaya pralon apa gaya odol to? Habitane odol ku pralon iku napa asuhan? Beda, Bro. Odol iku nek ora pecet ora. Andene ngerti. Jajal ngesuk pinggiring rehab musala mongko sugih ora paring nggo proposal ra ngetokake pancen odol. Peceto saru nek ngarik sitik metune sit. Ning lumayan timbang pentil. Pentil nek ngumpa Pak nglebokke angin terus ora tu ngetok angin blas metu-metu nek bali jeblok. Wong sugih kok cerel kok pentil dungake jeblok kae. Nek pralon buka tutupe ndelok dhewe lomo. Minimal bendino dilegake ngisi koin NO. Koin ke singkatan kotak infak. NO nahdlatul ulama. Aja dikira nek koine sing lebokake kritik tok walah goblok-goblok. Yo kok ora kebak-kebak urung ana kritik. Allah. Mboten koin ke maknane duit kritik mboten, Bu. Koin ke maknane kotak infak. Nah dodul ulama yo seni 10.000 barang kok klitik kae. Yo nglumpuke kesuwen banget to ya. Ngene iki masyaallah. Yo minimal liwat koin NU. Ngoten lho. Sing nomor 3 wasumu sahrakum posoho nang sasimu bulan Ramadan. Sing nomor 4 wa khuju baita rabbikum kajian nang baitullah.
iso nindake ngamal papat niku jaminan saka Kanjeng Nabi, tadkhulu jannata rabbikum biwairi hisab, niscaya kamu akan masuk surga dengan tanpa dihisab. Allahumma Pak Usman sholat alhamdulillah sampun, mantap. Zakat ora ketung latihan nggih sampun, alhamdulillah. Puasa Ramadan pancen pun pakulinan pancen kewajiban. Ning kaji durung yuk solusine pripun? Lho kaji kan ana syarate, manis tatoa ilahi sabila. Sing mampu. Ora mampu pan grandong nang kono. Nyatane administrasi ora komplit, haji nganggo pos paspor wisata yo. Dukum nang kono yo kapok aku mrene. Ono aturan ge mbok dinut aturane negara wis ono pemerintahane mbok ono aturan iki napa nggih? Ono wah gimana ini sampai banyak yang masuk penjara. Aku mboten ala mbok mudar karep mulele. Salah-salahmu dhewe. Ya mulane ya monggo lah prosedur itu memang aturan ki gawe ngatur menungso men kepenak kabeh iki napa nggih? Nah jantung kula ya sok rada kecewa-kecewa karo aturan Indonesia ngocok gulak gonta-ganti. Nggih, sakwene sing nang ndhuwur kentir-kentir kenanya. Ki viral ngono jidor-jidor ra rusak. Masyaallah, peraturan kok ganti. Winane nek ARS boleh cawe-cawe, saiki ora oleh cawe-cawe nang isuk nempel pada. Waduh, iki aku ora ono sing ewang-ewang kok nyalon Bupati Temanggung njing kok. Yakin buka nang media sosial. Wes Usmah itu calon buat itu manggung gua. Mangsamu kayak orang ragati ya aku. Gih masya Allah, masya Allah. Nih yo corot dari bupatinya. Ilus ya. Tapi nun sewu pak. Es tu nih pun, kulo pun, wingi pun, jagongan terus bengi. Mas beten pak ya, kenggo selapanan, cengsuan. Yo, wes. Nganti bojone kula njaluk sira dadi curiga. Mas, kok tiang niku kok mpun mriki ping 3. Heeh. Ngrembug napa Mas? Ngrembug Temanggung ke depan. Piye men Temanggung semakin baik, tertata bagus, barokah. Liwat napa? Pilkada. Lah terus aku njaluk izin sampean. Iki ming arek kurang siji. Aku nyalon wakil bupati Temanggung. Mas Kiai niku nek cawanganane kula teko ngopeni jamaah mujahadah selapanan pun cekap niku Mas. Bojone kula aku rada pinter iki bocah iki. Ya estu niku. Apa sakwene ndi mantu iki ya? Kono. Lho tak angen-angen. Oh kok. Awong gobloke lak kae. Cocote tok kae. Wong garak crito kok pamer. Wong aku ya ora nyemput karo bocahe kok pamer diasmu iki. Ngati-ati lho, aku nek dong galak-galak tenan lho. Wis tau gelut nang dendengan e. Zaman semono tapi kayak zaman partai anyar lho. Kiai yo gelut bareng, ora percaya takon kae sing ngene melu grupe tambahake. Oh, nang yo saya. Kula niku anggere ana Kiai Gus Susup diaturi misalnya pengajian krungu napa beri napa nika pengumuman Gus Susup ngaji, Mbah Solihun ngaji. Kok njuk terus nyuwun sewu. Pas kula ngaji ana cah nyelelek, wah kiye, ki nek karo aku nyelelek ora apa-apa, nek karo Gus Susup, karo Mbah Solihun aku ora lilo. Parane medhun sapluk ndase ngoten ngono. Waca tegel-tegelan kula niku. Oh nek ora mirna gelut nang dengung wis pokoke aku. Ya ora ono sing ngadang, masalahe aku ya golek dalan sing rada sepi ta. Oh kiai dilawan. Aku golek dalan liyane. Tapi nek nang dendengan tadi rada viral nih kula tak didangu kalih Mbah Kiai Solihun yakin kula dadi. Jare wingi nang mundilan gelut ya. Wah nyun ngampunten Mbah nggih. Rapa-apa mutusin nom. Malah dadani. Wes tuku kampleng lho sabar. Mas Ayu biyen yo Mbah Solihun ahli kuno. Saiki wis kapok aku wis tuwa aku wis. Pun niki ngeten. Estu bojo kula bar ngeten. Mas nek jenengan minggu peni selapanan kan ming simbah-simbah tuwek-tuwek nika. Ngantuk ora nit ana demo Mas. Tapi nek jenengan kok mangke kok pun katakan ampun mboten usah bupati wakil bupati.
mosok mikir proposal, senderan, terus mikir aspal. Mangke ana bangunan ora patek anu jenengan didimo sing pripun jajal. Tak pikir bener sampeyan Des. Berarti ora semangat. Mboten usah to Mas. Ya wis ah. Akhiripun kula jawab kula wingine malam Jumat Paing niku nggih teng asring para kiai. Mbah Kiai Yakub langsung. Siap to? Pak Usman anu nggih Mbah insyaallah kula siap nderekaken Temanggung men sejahtera ke depan. Kalau siap sangat ning gandeng bojo kula mboten angsal kula mboten sios. Ya. Wis sampean iki saiki wis modali ngono kuwi to. Anggih nyuwun ngapunten anu masyaallah niki. Bu. Mula nyuwun ngapunten nggih. Dadi wis kula nerangake patang perkara nek dilakoni tiket mlebu swarga. Allahumma mau tak atur ke. Lah sing nomor papat niku Pak Usman kaji niku kul dereng mampu. Nek kaji pan syarate mampu. Manis tatoa ilahi sabila. Nek dengan jalan ilegal seperti itu berarti orang mampu. Mampu itu aja mentok bab duit wae. Kondisi aman tidak perjalanan ning tanah suci mangkat mulia. Nek cara iso mangkat wong tuwa wong pono garwane utawa bahkan bapak ibune mangkat anak sing nang omahke kira-kira iso mateng apa ora. Ngono. Niku termasuk wadol omah siji didol ge kaji, baline nang pos kamling. Kok goblok temen. Berarti kan gurung istato angin apa nggih? Nggih, baline nang pos kamling apa nang isor jembatan Belan kowe. Akeli sisan nek mati sisan gak karuwang. Kaji cap Belan to. Lah niki artosipun ya kudu ngoten niku. Nek wis mampu ya monggo. Lah niki untung kaji ana syarate nek mampu. Ayo dadi telu tetep isih ndek lumayan niku. Lah sing siji ana syarate nek mampu nek salat ora menek mampu. Salat nek mampu. Kulo jan sibuk aja salat niku. Alah wong gendeng lak sibuk to. Ngerti to? Gak viral ke? Esuk nyangke kresek ngitan, awan bulan meneh, lagi ngidul nganti saking sibuke nganti ora tahu adus. Wong gendeng lah saking sibuke kae. Berarti nek ana kon salah tekok sibuk njen gendeng kabeh niku. Niku. Masyaallah. Monggo gesang mung sawetara. Nggih Bu nggih. Hidup ini hanya sementara. Cara bahasane Kanjeng Nabi dawuh likulli syai'in hasadun wa hasadu umati mabaina sitina ila sabina. Kabeh sak wiji-wiji iki ana mangsa panene. Wong nandur nek panen berarti wis rampung, Pak. Wa hasadu umati lan rampunge umatku mabaina sitina ila sabina antarane umur suwidak tekan 70. Punjula sithik sudo biasa. Tak matur, sing rawuh ngaji niki wonten sing yuswane mun suwidak. Kathah nggih. Alhamdulillah meh rampung. Ya muga-muga rampung siji pareana husnul khotimah. Allahumma loro duwe sangune Allahumma, telu ndek tabungane Allahumma niki. Wong urip nang donya ya ora suwi kok, Pak. Sejatining urip iki pengajian Usmar itu nek wis ura-ura biasane meharak rampung. Titenane ngono kuwi. Horepono ngalam donya prasasat mung mampir ngombe. Nang donya sedhela kaya wong mampir. Sedulur pripun Pak Usman, mbahne kula yuswane mon 99 taun kok. Sing ndika sinten bapak liwange saiki? Sedo, nyatane mati kok. Artinya hidup di dunianya sementara dibanding kehidupan besok nang alam akhirat. Awak dhewek gelem ngrekasake awak nglawan ibadah nang alam donya ki rekasane mung sedelo, Bu. Ning insyaallah gawe wasilah kebahagiaan sak lawase sok nang akhirat Allahumma. Sebab Allah dawuh nang Quran. Niki,
Inna yawman indallahi ka alfi sanatim mimma ta'udud. Sak temene sedina nang ngersane Gusti Allah nang akhirat iku kaya 1000 taun nek ditung nang menayu. Mula dhewe ming sedira labuhe nek gelem ngibadah ngrekasake awak, bahagiane sak lawase nang akhirat Allahumma. Ning sing wong sing marak seneng nang alam donya ya terus kelek seneng sak dengklekmu. Ning begitu mati merongos sak lawase nang akhirat. Wis dunya mung sedhela kaya mampir ngombe dagelang sisa. Dagelang pripun? Lho Gusti Allah ngendika, "Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur." Dan kehidupan dunia ini tidak lain hanya sendau guru. Guyon. Guyon pripun? Sugih bondo. Rumahnya megah sing gadah pejah. Tumun mayit nyangking slot. Mobilnya mewah sing gadah pecah tumun mayit nglimbol klakson. Artane kathah sing gadah pecah tumun mayit ngempe duit. Dipikir tenanan, ikilah donya prawuh. Ora ditinggalake. Gagah gedhe dhuwur, ganteng perkasa, alah diwatesi umur pira? 16 tekan 55. Wajan bocah tegi, wah bocah wajan porem, ayo 55 tambah 30 remuk, ngepit gebrocokan langsung watuk, sangat dino ramari-mari. Sekebetan sekecoh mbak, jan rapena awak. Pun perisana mau dereng durung, wah putune do, sibuk kabeh iki kayak peringatan Harkotnas, hari kondangan nasional. Jadi ya tak? Mau ku tangan piro mau? Aku loro mau, bojone kabeh mangkat. Nggih. Ngesuk loro meneh. Harkutnas. Upami kula dherekaken teng puskesmas perisan purun. Ah, matur nuwun, Mas. Matur nuwun. Matur nuwun, untung gak nom apian. Nek nom kranjingan kae mbane serak mudiar kae. Masyaallah. Wayu luwes gandes kewes ke umur piro? Ya kuwi 16 tekan 55. Bocah pancen luwes kok. Oh, biyen bunga desa. Wong oh, gedebutan gerebutan ya di karo Nur sing leh malah yanto kok. Apa iya kok? Padahal ya di karo Nur nanti padu sing leh yanto. Oh, bocah yanto, bocah yanto. Luwes isih 55. Tambah 30. Selapanang nang pojokan ngeces ra krasa. Ngono nomi mental banget ala. Ya Allah, iki dunya para rawuh. Dunya. Ya Allah. Ana alam sing perlu dipenggalih. Terusno jagat akhirat. Ono alam sing langgeng rono pungkasane jenane akhirat wal akhiratu khairu wa abqa, akhirat luwih nyenengake langgeng rono pungkasane alhamdulillah. Soan mring ngarsane pangeran kabeh arek ngadep soan nang ngarsane Gusti ingkang becik tumindakipun. Angger wong kok lakune apik. Laku nopo? Laku hablum minallah ibadah. Laku hablum minanas brayan apik. Yektine besuke mulya. Wah. Ana ing donya pira suwene mong bebasan kaya wong kang mampir ngombe. Mula ayo sregep ngibadahe ben do mulya dunya tekan akhirate. Ya Rasulullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
piro wene diangen-angen sedih lo kaya wong mampir, kaya wong mampir. Bismillahirrahmanirrahim. Banyu apa ini? Bismillahirrahmanirrahim. Kaya wong mampir. Yakin kecut. Ya daerah Muntilange pengen rono wit kopi. Kula mentok ngomong lho ora wit kopi mlak ora ana suguhan kopi ya pas. Ayo sergap ngibadai moga-moga mulya donya akhirate Allahumma. Urip sepisan ora mung jajal-jajalan. Nanging urip iki prasasat ujian. Gek napa Mbah? Ujian. Oke ujian. Wong kang lulus mungguh kersane pangeran. Wong kang taat kebak ngamal kebagusan. Ya Rasulullah salamun alaikum. Tadi nang Zambian mboten gek njajal lure Pak Usman, gek ujian kok njajal. Sing lulus ujiane sinten? Allah ngendika, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Gusti Allah ingkang nitahake menungso digelarno ngalam donya diparingi pirang-pirang kan nikmatane, ana sing sarwa kecukupan, ana sing sarwa kekurangan, malah ana sing nang muntilan bandane akeh pol-polan ning pelit-pelit. Pak Carik sing ngendika, wong kang lulus ujiane, wong kang taat marang pangerane, akeh kebagusane. Sripa. Sindene nang kono, Pi. Oh. Kok sing kene menenge kok nang kono sebulan. Sing lulus ujiane ayyukum di antara kita ahsanu amala. Bunga ngibadah susah yo tetep ngibadah. Allahumma. Mula dadi wong mbok yo aja anggia-anggia. Oh nek ana men krasa Pak. Wong-wonge yo teko kabare kok. Ora wurung bakal temumpang. Pundake sapa? Tanggane. Tanggane. Sing masangi teratak sapa? Tanggane. Sing belanjaake? Tanggane. Sing nglayati ring luar nganti ora petuk wonge? Tanggane. Sing ngeduk luar nang kuburan? Masang gendera lelayu? Wuh jebul wong urip tekan mati gawane ngrepoti tangga. Ora rukun gebang nek matek men ngurek tekan kubur lurup raine dibuka digladaki diuruki diida-ida. Ya Rasulullah lurup raine dibuka
pas dibuka ndak muni aja ndak anyes apa meneng taline diculi nek ora diculi ndak curaculi terus pipine gagabi tempel ke bumi dadep ke geblat nek mayite angel madhep geblat Pak Usman tendang cengele potongane urip ora tau aja salat mati sik ora ngajer ku ya urip ke gelem madhep geblat salat nek mati men gampang kowe madhep kiblat temoto apik, penake lemah ganjelke. Lemah nggo ganjel wong mati arane gelu. Mergo wong nek wis mati wis tugel ngamali kejaba perkara telu. Ke hadise Kanjeng Nabi wong Jawa ki ngotrak-atik ning mathuk tur pas. Nggih. Ganjel gelu. Jawa Timur Banyuwangi cluring 12 ning Gresik Ponorogo 12 rene jojo gelu. Temuanggung gelu, Jawa Tengah rata-rata gelu, ngulon maning beda maning. Nyong wingat jinang Banyumas, nyong wingat jinang Banyumas, yakin golokokin. Nyong ajini kaya kaya, bapak-bapak, ibu-ibu nek wong Temanggung, nek mati penek na lemah di ganjel narane, ganjel gelu, kini ganjel apa? Geduk. Apa? Geduk. Ya geduk goreng sekat-sekat aja ya, aja kaya kaya pake ya ini, padahal ngaruh ngenyek maru wong kene. Ya sing nyek marang kon ya sapa nyong aja marang ngene dikon ya kok nyek ya rawani. Lah jajal ning nyong nyek marang kon ya nyong wote kencot we apa? Sega. Mbok nak kene langka sega. Anane sega ya sega ora rubber kok nyong bebel lah. Nah nyong ngorong, ngorong yang minum. Nyong tang minum ya ya nyong terus nang kana minum kaya kiye. Ki ana sing takon kaya kiye. Pak Kiai, ngapa? Wis dang minum. Yo wis. Dene rumane manis. Kecut goblok. Ya. Masyaallah, masyaallah. Iya, masyaallah ganjel geri. Wis, mbasan wis ngono dialani dikomati, gladaki tinggal mungkur didak-idak. Ngaturi preso dwarak ngrasake kabeh. Ingkang banding kerumini ndere akan sugeng tindak. Ya Allah, isih ana terusane. Jerone kubur iku peteng uga rupa. Yen wis nyemplong ora butuh pakanan enak. Ndak mau nate mireng kabar mayit njaluk ngiriman martabak. Ana mayit gragas kuwi yo. Ora butuh kiriman segala wuwe. Sing dibutuh ke dongane sedulur dongane an sedulur sing donga pripun minimal Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim minimal. Tapi bagi kita warga Jamiah Nahdlatul Ulama, ah no problem. Saking senenge larak ngirimi donga wong tuane, keluargane, ahline sing wis seda, gilirang ngene mbek. Yasinang, tahlilang. Muga istiqomah Allahumma. Ora semu ora tekan bareng mujur utawa mudhar. Kakang cangkem ngono kuwi tangkep. Seluweh nang akeh ae. Mati dhewe wis. Oh, dhewe wis biasane ngono teko lakoni. Mbah kiai yo ngalim-ngalim kok nggih. Nggih teko nganut wis kepenak. Nganutang lak kepenak. Niki masyaallah. Anak sing donga pripun minimal Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Oh, sepele, sepele nek ngaji ora tau ngaji ra jegos. Nenek anak soleh solihah kadang ora marem nek ndongake wong tuwa ming donga binul waliden. Kadang bar salat ila hadrati bapak lan mak kula ing ngasamun ngopeni kula kula tasyalit al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir. Bar luhur bar asar ila hadrati bapak lan mak kula ing sampun ngragati kula sekolah kalian ngaji tumbas seragam adol pitik sekawan al-Fatihah. Lho nek biyen radolke pitik ra ndes seragam jam semono sampean kelingan ros sekolah zaman biyen. Bukune siji to. Cap 55 to. Sama ibiru setengah gaduk setengah los genulis warna-warna Arab nangkono Jawa nangkono etung nangkono gambar nangkono patrote bujel setipe ilang dundel-dundel karet
karetik gawe nyetip pedot jepreti lambene akhirnya itu mangkat sing lotok samae ngono ana mripe nak jaman ku to ndasmu ngalami ora padha mulo kula janjuk kelingan nek jaman-jaman cilik kula kula sing cok marai tembangan sing cok marai ternyo njo dhewe kudu bekteni marang wong tuwa ke jan tembangan sate kambian wiwit aku isih bayi wong tuwa sing ngopeni nganti tumeka saiki lahir batin gemati mangkat sekolah desa sandang pangan wis mesti mula aku wajib bekti bangun turut ngajen tembangan ini recep masya Allah kelingan zaman cilik iya ya mbok nekulo putrane songo kulo nomor gangsal niki wong siji gedhekke cah songo sukses sak derajat sak pangkat ning basan wong siji gerah cah songo kon nunggoni udur oh ya kancane ana sing nang kene padha kae kelakuane ya Allah iya apa ra cok kadang-kadang ngono mana aku jan urung pati yang mesti karo bocah sing cok ngalamate anak soleh iku papat batane mukmin anut syariat kang disen lesane alus kan karo bab karo mbokne kok nyentak-nyentak sok suwek cangeme karo malaikat titeni malaikat ora gedhing banget cangkeme tok sholawatang tok mengamun ratu salat ya Allah ya Allah niki ki bar asar kok bar marib kula hadirati bapak lan mak kula ingkang sampun ngerabekaken kula pikantuk njambian adol sawah 3 tahun al-fatihah kelingan labe wong tuwa ke kudu ning ngono kowe ya bu ya ya Allah wong tuwa kok labe kaya ngedine kok dhewe ora mbekteni mula nek karo malaikat cengkiwing mlebokin neraka aja kaget ngene iku kang dihen lesane aku ternyata karo wong tuane ora bekti jejek karo malaikat ora percaya titeni pokoke nek kowe monrok kula ya jane rada protes nek miturut kula mbiyen nderek permadani bahasane iki ana sing ora pas kang dihen lesane alus ngendikane caci kok alus ngendikane ciri kok ngendika sing bener ya kang dihen lisan nek menurut bahasane lho basa Jawa alus ucapane jane ya kudu ngono masuk ngendika Mbah Tamhari kuwi pancen ngendika nek Mbah Tamhari ana martiyo ucap ya iya ta nggih ya kudu ana kelas-kelas sang ane wis kadung salah kaprah mbok tekan ngake lak wis ya Allah niku masya Allah niku Pak Usman priye tapi toh gak urip nang pesasat ora men rosak nganu lah menayu sak mundilang paling sugih tak omongi bandane akeh lamun mati ora melu bojo ayu malah becak ke sing nemu klambi batik wis tau nemu kae guyu sing nang kubur cerita-cerita tetangisan sing nang jambean malah rebutan kapokmu saiki kok kapan
Mula nek pengen anak sing soleh solihah, prinsip siji ayo, pondase min akidah sing mantep, pawitono ngilmu agama, maknane kon ngaji kon mondok sing tenanan, derajat pangkat sing noto sing ngatur Gusti, dengan iman sing kuat, akidah sing mantep, pawiting ngilmu agama sing murakabi, mesti arak diparingi derajat mulya donya akhirat. Allahumma, Allahumma, pun jam setengah kali. Yo kali welas. Oh, kula nek ngaji saiki orang bengi-bengi wah saya. saya tuwa ini jenis ya masyaallah. Pun muga-muga ingkang kula aturaken wonten manfaatipun. Manfaat maslahah fid dunya tal akhirah. Lepat nyun ngapunten. Sik-sik Bu, rampung ngajine tambah kuat imane. Tambah rukun masyarakate. Tambah enteng salat jamaahe. Diijoli urip sarwa kecukupan. Pengen cukup apa sugih? Sugih apa cukup? Nirokke kula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun apal? Sing mulai gak mingkem ki rung apal? Ya Allah. Ajal, sing urangi cah cilik 3 tahun kepengen apa kabeh? Wong kok ngene kok dibanding saing ya mestika. Modele wong menayu ning menayu ora temanggung. Manggung kampunge aku. Masyaallah, bulangi kiai rapal.